Sang Prabu Singobaro sesarengan Sang Anoman sesarengan para wadyabala wadyabala minangka pambukaning pagelaran reog setia kawan Bapak Jai Kalipipi ing dalu menika teng dalemipun Bapak Juwarno dusun Tempuran sekeluarga para rawuh lengsere Sang Prabu Singobaro ana dhuwur jembar para rawuh panjenengan kula tresna mirsani mudune para widodari widodari saka kayangan surga loka mudun teng dusun Tempuran liwat kencong pinggir cakro sawan dalemipun Bapak Juwarno sekeluarga anglajengaken utawi agawe tari gandrung Banyuwangi versi kendang kempul reog setia kawan Bapak Jai Kalipipi sugeng dalu para rawuh sugeng ambir sandi medale tari gandrung Banyuwangi disukani gending gonjleng-gonjleng saka pulo Bali mama
dayun dayun kita betah. Kok ora ngono? Iki ana rewadi ana ayu ayu yun. Ayu ayu ora ngono. Bar telu Trimurti Setiapa. Sampun sawan teng dalemipun Bapak Juwarno sekeluarga dayun. Inggih ora ngono. Anglajengaken tari Gandrung Banyuwangi. Khusus agawe menghibur dulur-dulur masyarakat dusun Tempuran Cakru Kencong Dayun. Nggih, Lurah ngono. Padha sipit-sipit. Mboten sipit, Lurah. Padha mblekem-blekem petekur meong Dayun. Meong petekur, Lurah ngono. Sing loro semok. Semok. Sing tengah sik semi. Tepos. Dayun. Kersane tambah gayeng tambah meriah tari Gandrung Banyuwangi. Kula sukani gending-gending Gandrung Banyuwangi dayun. Inggih lere ngono. Tapi saderengipun kula sukani gending-gending Gandrung Banyuwangi, kula badhe nimbali Kang Darma Gati utawi sing duwe gawe utawi sing nanggap reoke Bapak Jai dayun. Sangga nambah nuwun dayun. Nggih monggo. Penghormatan nggih dumateng ingkang minulya Bapak Juwarno nggih sesarengan Ibu Tua. Nggih kula panjenengan kula trimios teng pagelaran nyawer tari Gandrung Banyuwangi nggih. Oke, mboten ketinggalan menawi kersa, nggih lek mboten kersa nggih mboten napa-napa. Derek-derekipun Bapak Juwarno Ibu Tua nggih, derek-derek dusun Tempuran nggih menawi kersa panjenengan kula trimios teng pagelaran nyawer tari Gandrung Banyuwangi. Nggih semoga Bapak Juwarno dayun. Mike disukaken Mama dayun. Sungguh Mama. Nggih. Mama. Inggih dalem Kakang Mas. Kula lan panjenengan dalu menika sawan teng dusun Tempuran dipun undang Bapak Juwarno Ibu Tua sekeluarga, nggih. Saniki nglajengaken tari Gandrung Banyuwangi paling pas paling saya disukani pambukane gending nopo Mama. Napa nggih Kang? Napa terusé panjenengan? Nggih sing sekeca. Nggih Mak Kualon kemawon. Mak Kualon dadah. Ye! Semoga dumateng Bapak Juwarno sesarengan Ibu Tua. Sesarengan para bapak-bapak lan ibu-ibu para derek-derek ikut. Bapak Juwarno Ibu Tua Ratu Rimbios Tempat Gelaran Nyumping Kutawi Nyawer Tari Gandrung Banyuwangi Setia Kawan Alon-alon Pokok Pelakon Mama Yeay Hai Tujuh
nggih pambegane gending teng wontene tari gandrung Banyuwangi gending ingkang angka loro mama disukani gerigis mama. Tari gandrung Banyuwangi niki kangge nimbali Bapak Juwarno sampun minggah kalian Bapak Supoyo nggih nembah nuwun niki sesarengan Mas Mulyadi Dodi nggih nembah nuwun derek-derekipun Bapak Juwarno nggih Mama nggih dalem amargi waktu dido mangke tasik wonten acara langen beksan campur sari dados tarikun gandrung Banyuwangi cekap sak menten mawon nggih Mama injih nggih niki damel tinggalan Mama niki wonten pamundutan saking tempuran kulon oh nggih monggo
Nggih monggo niki Bapak Juwarno ajeng minggah malih kalian putra putrine kang dados pinangeten. Nggih semoga. Nggih. Kalian niki Bapak Supoyo nggih niku wau mantun. Nggih kalian Mas Mulyadi Dodi. Monggo. Kula aturi miyos teng pagelaran. Nggih monggo. Keluarga besar Bapak Juwarno Ibu Tua niki selaku dados pinangeten. Monggo. Kula aturi miyos. Mama njet dalem. Bapak Juwarno ditangleti ngersakake gending nopo? Gendut cantik. Putrine sedados pinanganten monggo. Oh, sawi buki. Oh, nggih. Sawi buki. Tapi winginane teng tengger kok ora ana sawi buki. Sing wonten teng Banyuwangi nggih, Pak. Sawi niku godhonge pohon. Dadi lah sawi telo buki godhonge pohong didamel kuluk dadi sawi buki. Sawi buki pamundutan putri Bapak Juwarno selaku ingkang sing duwe gawe. Sumangga. Oh, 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 oh,
Buki nggih Gending Banyuwangi pamundutan saking putri Bapak Suwarno ingkang sing duwe gawe nggih putri kasih dados pinanganten nggih. Nggih menika Gending telahir teng wontene Tari Gandrung Banyuwangi niki pamundutan tasih wonten mangke kula pinangkani lek teng wontene Gebyare Reog kalian Tari Srimpi Sekar Jatilan nggih. Amargi waktu sampun cukup ayo nduk. Gandrungi kundur alon-alon nduk. Lelala lelala le. Lelala lelala. Lelala lelala le. Awak makan dong metu. Makaten para rawuh panjenengan sampun amirsani tari Gandrung Banyuwangi asali saka Banyuwangi sing nari lari reok setiakawan Bapak Jai Kalibibit.